Bebek Purnama. Kon ku ya apa kon iku? Nandi kon mambengi jam 10 bengi kon mau ilang kabar, kono chat, kono apa? Ora jam 12 awan ya. Tangi balas chat ngomongin ketiduran barang nu nandi kon ku. Ya kan anjing ketiduran, sayang kamu tuh apa sih datang-datang ngamuk-ngamuk kayak wong PMS ngono. Ya apa spanduk pecel iki? Sing ngomong ketiduran ae, pikir aku gak ero takon ku nandi kon ku lapo gak ero ta. Kon ku aja ngono, kon ku alasan ketiduran yang kurikulum lama kon ku koyo ngono iku. Ya maksudmu apa kurikulum lama wong anjen wong keturun kok. Kon ya sawangane aku sopoken ngene iki. Aku ben pemain le, ben wedok 50 nang SMA ngono. Kepentok kabeh mbek aku kon kok ate ngedulan aku ya ayaan hubunganku ngenak kok upload kene temen-temenku. Siapa sih yang buat mainan iku? Le, kon metu jam 10 bengi sih kon gak males chat ku nandi. Moro-moro jam 4 coba lho kon ya ngomong. Saya kebangun kebelet pipis. Kok pikir sapa gak arep aku jam 10 bengi metu, jam 4 alasan kebelet pipis, jam 12 awan ketangi. Lah apa jam 12 awan ketangi? Cek hotel lah iku. Lah apa sih wong anjen waya buat ngoyo Aku iku ro. Kok nek sumpah aku ro mlayumu nandi, paling nek ka Camden yo shelter kene iku sih kon ku. Ngawur ae nang masjid ta malam binatakwa aku. Malam binatakwa ono binaraga iki koplo-koplo arek iki. Wis aja ngedulan aku gayaan aku sampe kene hubungan kene iki. Mau pikir aku spoken ngene iki mau gayaan karepmu dhewe ngono. Gak jelas arek iku. Jelas dhewe ya, mau pikir sapa aku lek ndugem-ndugem ae ngomong kon kok aja alasan ketiduran tok koplo wedok koplo kok taek kok kon ngutek dipecah si taek bredet iku.